Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah pengawasan Bapak Ibu arsadani wa arsadakumullah, alhamdulillah ing ditiwanci dalu menika Allah Subhanahu wa taala taksih kepareng maringaken limpahan nikmatipun dumateng kula lan panjenengan sami. Kanthi wonten ing wanci dalu menika kita sami taksih saged nglodhangaken wekdal kita tindak wonten ing Masjid Makmuriyah ingkang saperlu ngawiti malih pengaosan rutin ingkang sampun sak watawis wedal menika libur awit wontenipun pandemi Covid-19. Mugi-mugi sedayanipun wonten ing keadaan sehat. Sehat apa? Nek mboten sehat berarti mboten rawuh. Berarti sehat. Mboten katalungken sholawat wa salam kitansah kalimpahaken dening Allah Subhanahu wa taala dumateng nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumatengipun dumateng warganipun lan para sahabat-sahabatipun lan ugi dumateng umatipun ingkang tansah sami'na wa ata'na genipun nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan Rasulipun ngantos ing yaumul akhir. Jamaah pengawasan Bapak Ibu arsadani wa arsadallah. Wonten kisahipun para ulama ing antawasipun nggih menika kisahipun Jabir bin Abdullah rahimallah. Jabir bin Abdullah niku ngisahake ana salah sawijining wektu itu telah sampai kepadaku dari salah seorang sahabat sebuah hadis. Terus Jabir bin Abdullah niku midhanget pikantuk pawartos ana salah sawijining sahabat sing beto hadise Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing hadis menika dereng nate dipun midhangetake saking piyambakipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, cara gamilipun Jabir bin Abdullah niku krungu ana piyai sing beto hadise Nabi ning Jabir bin Abdullah menika dereng nate midhanget hadis menika. Banjur piyambake nyeritakake, banjur aku tuku seekor unta. Aku membeli seekor unta. Banjur tak gunakake kanggo goleki wong kuwi mau. Aku anggone numpak unta nitih unta kala wau nganti sakjroning sesasi hingga sampai ke negeri Syam. Ternyata sahabat sing beto hadise Nabi kala wau naminipun Abdurrahman bin Unais Al-Ansori. Banjur sakwise tekan gone Abdurrahman bin Unais Al-Ansori, saya menyuruh penjaga pintu menyampaikan kepadanya bahwa Jabir berada di depan rumahnya. Banjur si penjaga tadi bertanya, Jabir bin Abdullah? Iya. Lalu ia kembali kepada Abdurrahman bin Unais. Kemudian Abdurrahman bin Unais medal nemoni Jabir bin Abdullah. Kemudian memeluk si Jabir bin Abdullah. Lajeng Jabir bin Abdullah menika piyambake matur marang si Abdurrahman bin Unais Al-Ansori. Aku ki wis keprung menawa
Mira kuwi nggawa hadise Nabi bab masalah perbuatan dolim. Ning aku urung tau krungu hadis kuwi. Mula aku khawatir nek aku utawa sira kuwi mati. Kang mongko aku kuwi urung sida midhangetake urung sida krungu hadis kuwi mau. Dadi piyambake Jabir bin Abdullah menika samar aja-aja nek ra aku sik apa kowe sik sing mati mongko aku kadung durung krungu hadise Nabi sing mbok gawa. Niki guru betek-betek kepengin midhanget salah sawijining hadis Nabi sing dereng nate dipun midhanget saking Nabi dipun rewangi tumbas unta, numpak unta mencari orang yang bawa hadis tadi selama 1 bulan. Sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wonten ing buku Memburu Warisan Nabi disebutake Ibnu Abbas niku ngendikake menawa aku kuwi krungu ana wong sing riwayatake hadis, aku bakal nekani pintu rumahnya. Aku akan datangi rumahnya meskipun dia sedang tidur siang. Jadi Ibnu Abbas niku nekani piyai sing riwayatake hadis sanajan to piyambake menika nembe sare tetep piyambake niku sowan ten daleme. Banjur piyambake nyritakake banjur aku kuwi tiduran niku lekaran. Tiduran lekaran. Beralaskan mantel di depan pintu rumahnya. Akhirnya ia keluar dan berkata, "Wahai putra paman Rasulullah, apa gerangan yang membuatmu sampai engkau berbuat seperti ini? Ngopo kok jenengan niku nantek direwangi tindak ten papan panggenan kula, direwangi ngantek klekaran nglekar ana ing sak ngajenge pintu griya kula niku janjane enten napa? Jenengan niku lak pun cukup kirim salah sawijining utusan ken nimbali kula. Mungkin kalau tak sowan jenengan kan. Banjur si Ibnu Abbas piyambake ngendika, aku luwih berhak nekani panjenengan. Jadi soalnya piyambake sing pengen golek ilmu. Ya. Padahal dia orang yang disegani ya. Putra dari paman Rasulullah, maksudnya orang yang bawa hadis tadi kan, mbok jenengan iki karek kirim utusane mbok kula kan mara teng jenengan kok tak tindak teng jenengan. Ora, iki sing luwih berhak kuwi aku sing bakal nekani sira. Banjur aku takok marang hadis sing diwetake dening Kyai kula. Jamaah pengasana sarani wasallallahu. Sahabat Abu Darda radhiyallahu anhu piyambake ngendika, menawa ana salah sawijining ayat ana ing sakjroning Al-Qur'an sing biyen kuwi tau tak apalake. Banjur kok aku ki lali. Mula aku bakal goleki wong sing iso ngelingake marang aku kaitane marang ayat sing tau tak apalake lan aku kuwi lali. Arepa wong kuwi mapan ana ing Bab Al-Gimat. Bab Al-Gimat menika suatu negeri di pinggiran Yaman. Aku akan datangi. Niki gur betek-beteke pengen golek wong sing iso ngelingke apalan lho, Pak. Kelangan sak ayat kowe bingung. Golek piyai sing saged ngelingake apalane. Lah awak dhewe niku kelangan pirang-pirang ayat ya. Ya, kelangan sak surat barang niku saja ora kelangan. Apa malah kepara ora ane sing ilang pancen ra duwe. Ya. Iki Abu Darda. Ya. Lah nek Ibnu Mubarak piyambake niku wonten ing kitab Syiar Alam Anubala niku disebutake bilih Ibnu Mubarak ngendikake aku anggone sinau ilmu agama kuwi marang 4.000 guru. Gurune Ibnu Mubarak niku 4.000, Pak. Sing sinau gek sedina ping pira kuwi? Lan aku ngriwayatake hadis
dari 1000 orang dari gurunya yang 4000 tadi. Ibnu Mubarak riwayatake hadis dari 1000 orang gurunya. Aku heran, aku gumun menawa ana wong kok ora gelem golek ngilmu. Kepiye dheweke bakal iso giring jiwanya, membawa dirinya kepada kemuliaan nek wong ora gelem golek ngilmu. Iku ngendikane Ibnu Mubarak. Imam Syafi'i rahimahullah ini luar biasa juga. Imam Syafi'i niku nate dipun tangleti dening salah sawijinipun sahabatipun. Imam Syafi'i kados pundi tresnane panjenengan marang ilmu. Banjur Imam Syafi'i niku piyambake ngendika, ing rikalane aku kuwi keprungu sak huruf wae sing durung tau tak rungokake. Mula kaya-kaya aku kuwi kepengin kabeh sekujur badanku kuwi arupa telinga utawa pendengaran sing iso tak gunakake kanggo ngrungokake. Maksude gen ora luput saka midhangetake ilmu. Niku Imam Syafi'i. Ngantek-ngantek kaya kepengin enek kuping kabeh awake wujute kuping gen ora luput anggone midhangetake ilmu. Niki Imam Syafi'i. Jamaah wasan wa sadari wa sallallahu. Imam Ahmad bin Muhammad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal menika nempuh rehlah niku perjalanan yang cukup panjang untuk mencari ilmu, sampai ke Kufah, sampai ke Basra, sampai ke Hijaz, sampai ke Mekah, Madinah, sampai ke pesisir, sampai ke Maroko, Aljazair dan sebagainya. Lah Imam Ahmad bin Hanbal iki ngendika, wong-wong kuwi entuk berbangga diri di hadapanmu apabila dheweke kuwi iso ngentekke bondone kanggo nanamake Al-Qur'an ana ing atine. Silahkan berbangga diri di hadapan Imam Ahmad. Ya kuwi ning syarate nek wong kuwi iso ngentekke duwite, ngentekke bandane kanggo mahamake pribadine kuwi kanthi Al-Qur'an. Maksude wong kuwi sanggup ngentekke duit akeh kanggo golek ilmu, kanggo mahamake awake babagan Al-Qur'an. Iku lagi silakan berbangga diri di hadapan Imam Ahmad. Nek berbangga diri dengan hartanya yang banyak, ning ora tau ngibadah, rasa diatur. Ajeng malih kisahipun Imam Bukhari. Orang ulama hadis ya yang terkenal. Imam Bukhari rahimahullah piyambake niku tindak nemoni para ahli hadis dari berbagai penjuru dunia. Piyambake belajar wonten ing Khorasan, pegunungan, kota-kota di sekitar Irak ketika itu. Lah Imam Bukhari niki piyambake sinau marang 1000 orang guru dari kalangan para ulama, bahkan lebih. Nek ilmu baru kalau 4000, nek niki Imam Bukhari gurune 1000 lebih. Dari setiap syekh, dari setiap gurunya, Imam Bukhari niku nulis minimal lebih daripada 10.000 hadis dari setiap gurunya. Gurune 1000. Dan saat ini enten laptop, karek tik mboten titing tangane. Zaman semono kuwi nulis lho. Zaman semono iku jek kelingan zaman sekolah kuwi jenengane ra nggarap PR. Niku dires karo Pak Guru. Ya kon nggarap PR ulangi ngantek pirang-pirang lembar kok. Ya tangane wis ngantek kiyu wae. Nah niki Imam Bukhari sinau marang 1000 orang guru lebih. Beliau menulis dari setiap gurunya itu minimal 10.000 hadis. Jamaah mengasah sadari wasallallahu. Imam At-Tabari rahimahullah.
Miturut ngendikane Muhammad Az-Zuhaili, piyambake ngendikake berdasarkan berita yang dapat dipercaya. Bila sayektine wektune Imam At-Tabari kuwi mung entek dikhususake kanggo ilmu lan golek ilmu. Piyambake niku wis mulai mencari ilmu sejak usia belasan tahun. Dia tidak tinggal menetap di suatu tempat kecuali ing rikalane Imam At-Tabari niku umure wis antarane 3 dosa gangsal dumugi 50 dosa. Nah, Imam At-Tabari menika orang yang haus akan ilmu. Semenjak usianya yang 12 tahun sampai akhir hayatnya, dia sibuk dalam mencari ilmu dan mengajarkan ilmu sampai hingga dia mati. Imam At-Tabari ini belum punya istri, saking sibuke golek ngilmu ngantek ra mikir bojo. Coba ya. Imam An-Nawawi rahimahullah yang niku nate salah sawijining wedang niku nate dijak dening bapake. Diajak bapake untuk belajar di sekolah anak-anak. Imam An-Nawawi kecil menika mengikuti pelajaran dengan baik dengan telinganya yang peka, hatinya selalu awas. Nah, tatkala ia telah disibukkan oleh Al-Quran, dia itu tidak mau waktunya terbuang sia-sia. Sampai pada suatu ketika ngantek bocah-bocah cilik, anak-anak kecil seusianya Imam An-Nawawi kecil niku meksa si Imam An-Nawawi niku dijak dolan, Pak. Ning ora gelem. Coba anak jenengan diambiri dolan mangkat mboten? Oh, ora mung mangkat malah kepara ngambiri kok. Ya. Ning Imam An-Nawawi niki piyambake ngantek dipeksa karo kanca-kancane sing seusianya itu dijak dolan. Mboten gelem sampai Imam An-Nawawi kecil ini dia berusaha menghindari paksaan tadi, tetap dipeksa terus ngantek An-Nawawi kecil ini nangis. Dipeksa jak dolan iki ra gelem nangis. Nih, mungkin anak-anak sekarang kan nangisi mergo ora entuk dolan. Gitu. Nah, niki An-Nawawi dia nangis itu karena dipaksa oleh teman-temannya untuk diajak bermain. Yeah. Nah, ana salah sawijinipun wekdal An-Nawawi kecil menika nate dijak dening bapake blonjo di sebuah toko. Tetapi An-Nawawi niku mboten kersa melu mlebeten sak jerone toko. An-Nawawi niku sibuk wonten ing sak ngajengipun toko, sibuk bermesraan dengan Al-Qur'an, sibuk dengan membaca Al-Qur'an. Dijak mlebu nyeng toko mboten gelem ya, Pak. Coba anake awak dhewe dijak nang Grand Mall ngono. Kowe ning parkiran ya, Leo. Oh, ora matuk lho. Ya mesti melu mlebu. Nah, nek wis melu mlebu mesti tudang tuding. Pengen apa-apa mesti. Hasan Bapak Ibu sadaya warahmatullah. Wonten malih kisahipun Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Ya, ini biasa disebut dengan gerbangnya para ulama. Ibnu Taimiyah niku manusia yang tidak pernah kenyang dengan ilmu. Ngajine sregep, golek ilmune sregep. Nggih. Ing rikalane Ibnu Taimiyah ini dia itu pengen pergi ke sebuah perpustakaan. Niku piyambake dicegat karo wong Yahudi, dialang-alangi dening wong Yahudi. Ning pinggir dalan. Wong Yahudi niku tanglet marang piyambake babakan berbagai macam masalah. Sebab dia melihat si Ibnu Taimiyah kecil ini terkenal kecerdasannya yang luar biasa. Ngantek wong Yahudi kuwi nek duwe masalah dipun tangletke marang si Ibnu Taimiyah.
Setiap kali ditanya, ia selalu menjawab dengan cepat dan tepat. Lalu setiap kali ia melewati orang Yahudi itu, ia selalu menyampaikan informasi mengenai kebatilan ajaran yang dianut oleh orang Yahudi. Alhasil orang Yahudi tersebut akhirnya masuk Islam. Lebih menarik lagi, kakeknya Ibnu Taimiyah namanya Majduddin Ibnu Taimiyah, penulis kitab Al-Muntaqa. Niki kakeknya Syekhul Islam. Ya. Piyambake niku ing rikalane gemeni wekdal kagem sinau, ing rikalane piyambake niku mlebet wonten ing kamar mandi niku piyambake niku mboten nglerowakake, mboten buang waktu dengan sia-sia. Piyambake nggih kalih sinau, Pak. Coba piyambake mlebet wonten ing kamar mandi, mlebet ten toilet itu kalih ngaji, mboten ngaji Quran ning midhangetake wawasan kitab. Carane pun kados pundi? Piyambake menehake marang putrane salah sawijining kitab. Banjur piyambake merintahke marang putrane, wacanen kitab iki angkaten swaramu. Wacanen kitab iki kanthi swara sing banter. Dadi aku gen iso krungu apa sing mbok waca saka sak njabane kamar mandi. Lho niki kakeknya Syekhul Islam sampai seperti itu, gemeni wektune kagem golek ilmu. Lah nek kiai sakniki ten kamar mandi malah ra metu-metu suwe ngentekke kudu saler kok. Padahal sing ngantri ning jaba ki wong pirang-pirang, dinteni kok ora metu-metu jane ning kamar mandi ngopo? Nah, bareng nyawang dhuwur kok jebulane kok dhuwur kamar mandi kok metu keluke. Ah, berarti piyai niku ning kamar mandi mong udut, entekke udut, ora metu-metu. Nah, niki Majduddin Ibnu Taimiyah niki piyambake sampai seperti itu, nggih. Masuk kamar mandi manfaatke wektalipun ngagem sinau. Ibnu Abi Hatim rahimahullah niki menarik lagi. Ibnu Abi Hatim niki piyambake niku ing rikalane golek ilmu ten Mesir. Belajar di Mesir selama 7 bulan. Piyambake nyeritakake sakjroning 7 sasi aku kuwi sinau ning Mesir, aku kuwi durung tau ngrasake sing jenengane duduh daging, kuah daging, durung tau. Awan tak gunakno kanggo nekani majelis ilmune para ulama. Bengi tak gunakake kanggo pertemuan lan nyatet ilmune sing tak sinau mau awan. Sampai pada suatu ketika aku dikabari bahwa guru yang biasa saya datangi itu sedang sakit. Maka akhirnya kami kembali. Dan kami temukan di jalan itu ada orang yang menjual ikan. Maka kemudian kami pun membelinya. Niki Ibnu Abi Hatim niki belajar di Mesir bersama 2 orang sahabatnya, jadi 3 orang. Sampailah kami ke rumah, lalu tibalah jadwalnya majelis berikutnya. Pun dugi dalem, sesuk meneh wis jadwale ngaji meneh. Piyambake tindak malih teng daleme gurune. Iwake sing tumbas teng dalan kala wau dipun beto malih. Tindak wonten ing panggenane gurune sing ajeng dipun tekani. Dengan harapan syukur-syukur engko nang kono kuwi enek ketemu wong sing iso mbakarake iwak iki, engko arep tak hadiahke marang gurune. Kan aku hadiahkan kepada guru saya. Ternyata saking sibuke golek ilmu ngantek lali nek nggawa iwak kuwi lho. Ngantek lali tekan gone gurune sinau, iwake ya lali ra dikeke gurune. Sampai itu berjalan sampai 3 hari sehingga kami tidak sempat memberikan ikan tadi kepada orang yang bisa membakarnya. Kemudian kami pun memakan ikan tersebut yang sudah 3 hari meskipun dalam kondisi yang rasanya sudah tidak enak.
Niki Ibnu Abi Hatim. Nggih. Saking sibuke golek ilmu ngantek nggawa oleh-oleh kanggo gurune ngantek lali ra dikeki karo gurune. Go mulih meneh sesuk digawa meneh teko kono go mulih meneh ngantek telung dina. Kalau sin ing rikalane kula tumut daurah materi bab al ilmu ini, kita dapatkan satu riwayat kisah Imam Bukhari juga. Ya. Yang mana salah seorang sahabatnya Imam Bukhari itu menceritakan, bilih Imam Bukhari niku ana salah sawijining wengi. Dia itu berdiri sekitar 15 sampai 20 kali menyalakan lampu lenteranya. Menulis untuk menulis, ya. Ini diamati oleh sahabat karibnya. Kemudian beliau mematikan lampu itu kembali, kemudian dihidupkan kembali. Mungkin bahasa saya nek pas lagi nulis sinau lampune dudewe ngantuk pateni lampune sare lilir meneh sinau nulis ngantuk pateni neh lampune niku dalam satu malam niku dihitung sama sahabat karibnya itu sampai 15-20 kali. Awak dhewe bareng ngaji mulai ya les wong wis agak cukup wae. Nah niki Imam Bukhari niku anggone wungu ten wayah dalu niku kanggo sinau kuwi ngantek anggone wungu 15 sampai 20 kali. Setiap kali bangun hidupkan lampunya, belajar lagi, ngantuk matikan lampunya, kemudian tidur lagi, bangun lagi. Ya, begitu seterusnya. Ya. Nah, sahabatnya Imam Bukhari ini namanya Al-Mundhiri. 12 tahun. Rumahnya itu berada di atas rumah Imam Bukhari. Jadi rumahnya itu atas bawah perbukitan gitu ya. Rumahnya Al-Mundhiri ini rumahnya di atas rumahnya Imam Bukhari, perbukitan. Ya. Jamaah pengawasan Nasrani warahmatullah. Ya. Nah, para ulama niku piyantun ingkang pelit kaitanipun kalian waktu. Nggih. Wonten sebagian ulama niku sing ngendikake. Bilih wektu sing paling abot kanggo dheweke yaiku wektune ing rikalane makan dan waktu buang hajat. Mila para ulama niku kala sin niku piyambake nek milih makanan, milih daharan, piyambake memilih kue daripada roti. Roti kalih kue padha mboten Pak Jiman? Roti kalih kue padha napa beda? Beda. Kalau kue itu lebih mudah larut dengan air. Mila para ulama niku dari lebih suka kue. Kue tinggal dicor pakai air, diaduk pun lembut kan dene bubur tinggal masuk telan. Ning coba nek dahar roti 1.000 rupiah sing nyokot ping pinten niku. Sing mamah ping pinten, entekke wektu. Niki saking gemeni wektale para ulama niku sampai seperti itu. Mereka sampai menyedikitkan makan. Jadi waktu sing paling abot kang di para ulama ku yaiku ing rikalane mangan. Awak dhewe, Pak. Ya. Ini. Lah nek kita orang-orang sekarang niku nek dahar, nek jajan mesti pilih warung sing rame gitu. Titikane warunge nek rame biasane masakane eco. Mongko antrine suwe. Nah niki ra kelas ulama. Ngantri nganti 10 menit, 15 menit. Kuwi kanggo ulama rugi. Mane-man wektu kok kudu ngantri golek jajanan. Nah. Lajeng
Ibnu Aqil. Ibnu Aqil niku sing nulis buku judulnya Al-Funun. Niku dipun kisahke buku sing judulnya Al-Funun niku sampai 800 jilid. Sing nulis kayak pirang sasi pirang tahun. Ibnu Aqil niku piyambake ngendika, aku kuwi pilih kue timbangane roti. Soale kue kuwi luwih gampang disiram kanthi banyu, nek roti kuwi sulit. Ya. Dia mengambil kue lalu menjadikannya seperti tepung lalu menelannya satu kali. Sendok masuk balik ngoten mawon Pak, rasa kesuwen gitu. Nah, nek roti. Pemenang nek roti kering, letrak, letruk. Ya, ijik mamae bolak-balik ya. Lajeng kisahipun Ibnu Sahnun. Ibnu Sahnun ini seorang ahli fikih di kalangan Malikiyah. Ibnu Sahnun. Ibnu Sahnun niki ahli fikih di kalangan Malikiyah. Piyambake niku duweni budak namanya Ummu Mudan. Ana salah sawijining dalu niku ing rikalane piyambake niku nembe nulis satu kitab sampai larut malam. Lan Ummu Mudan niku pun nyiapke daharan kagem piyambake. Ning Ummu Mudan niku banjur matur marang tuane, "Baik tuan, makanannya sudah siap." Kemudian si Ibnu Sahnun niku piyambake ngendika, "Aku lagi sibuk." Nah, kemudian kan Ummu Mudan kan banjur kesah. Badhe sare. Banjur piyambake mboten kepenak, juragan gurung turu. Majikan saya belum tidur, mosok mau tak tinggal tidur. Akhirnya piyambake nggih mboten sia silem. Piyambake beranjak mendatangi Ibnu Sahnun. Ing rikalane Ibnu Sahnun kala nembe asik menulis niku kalih didulang, Pak, disuapin. Nganti daharanipun niku telas, ora krasa. Bareng pun meh jelang waktu subuh niku Ibnu Sahnun tangglet marang Ummu Mudan, "Mana makanan malamku tadi?" Nah, Ummu Mudan kan banjur matur marang majikane, "Lho kan pun kula dulangke jenengan pun telas. Lho kok aku ora krasa?" Saking sibuke sinau to, Pak. Ngantek didulang lho, ora krasa ngantek panganane entek barang ditekol ae. Niki Ibnu Sahnun. Masuk Isa. Ibnu Sahnun. Niki semangatnya luar biasa dalam mencari ilmu. Terakhir karena sudah masuk waktu Isa. Kisahipun Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Pilih Syekhul Islam guru kami mengabarkan bahwa dikala dia tertimpa suatu penyakit dan dokter berkata kepadanya, "Engkau membaca dan menelah itu akan menambah sakitmu. Mbok jenengan kendel sik anggone maos. Kendel sik sing sinau jenengan nembe gerah, mengke ndak gerahe tambah parah." Banjur napa piyambake ngendika? Mboten saged. Kula mboten saged leren, mboten saged istirahat beberapa hari pun untuk belajar. Ini dikandani dokter niku kon leren. Praise sing sinau mungkin saged nyebabe penyakit jenengan niku tambah parah. Mboten saged, kula tetep ajeng kali sinau. Nah, ini semangatnya para ulama anggenipun golek ilmu itu sampai sedemikian luar biasanya. Inilah kita sekalian, monggo saged dadosake para ulama kala wau dipun contoh kepiye carane kita sami menika saged istiqomah anggene golek ilmu. Nek awake dhewe kan tantangannya enggak berat. Dalan ya wis aspal, lampu ya padang. Omahe ya mung cedhak. Ya. Nek secara logika lebih mudah, tapi kenyataan kondisi saat ini menyebabkan kita sekalian agak kerepotan juga.
Makaten ingkang saged kita aturaken wonten ing pengaosan ing dalu menika ngawali pengaosan kita ingkang sampun pinten-pinten wulan libur, mugi-mugi saged istiqomah lan kita dipun wenehi kepahaman dening Allah anggenipun menelaah ilmu-ilmu ingkang sampun kita pikantuk tentunipun nggih dipun wenehi kamil anggenipun ngamalake ilmu ingkang sampun kita sinau. Wonten pandangu? Wonten. Nah, wonten kita cekapi semanten kita akhiri kanthi doa kafaratul majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi